Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana ada Suriman? Itu apa le? Numpak mobil. Kok tuku ae le? Apa tuku ngene Mbak Mimi? Nasi sambal tempe. Hanya 5.000. Paling saiki yo mundak paling 7.000 ki nek gak 6.000. Iku ya. Ditunggu sambel Mbak Mimin. Iku ayo. Gak ketok sih. Nah, sudah sampai di tempatnya Mbak Mimin. Mau beli penyetan. Kayak Mbak Miminnya di sana. Nasi pelur, tempe telur. Oh, sate. Mau panggil kambek lele. Mbak, nasi pelur. Dimakan kene. Ya. Satu saja Mas Arifin. Sambelnya mantap, guys. Sambelnya belum jadi. Sambelnya masih digoreng, kreng. Mbak Mimin semakin cantik dan semakin glowing. Orang malah tua, malah tambah nom ya. Kenapa sih nom? Gayanya gaya muda ya. Mbak Mimin ya, yes, pokoknya. Apa ngis Mbak Soteng ini berglowing? Berglowing, iya ya Mbak ya. Aku tak Soteng ini pas glowing deh nih. Pembaruan. Aku sayang papa tidak mau ikut kamu. Iki ngene anike di suwe ibin. Kalau sing lem tuku kalau. Iya. Kalau tidak mau wes matiin penyambelan dimulai guys. Ini sambel Mbak Mimin itu mantul tenang ya guys. Jangan tuku jangan moror ini langsung disambel sama Mbak Mimin. Mbak Mimin yang sambelannya yang manis seperti orangnya cantik ya. Mbak Mimin berapa tahun Mbak Mimin? Mbak Mimin udah 15 tahun ya Mbak. Tangane ngapal poran dulu ya? Wong ayu tak yo ngapal ya? Ngapal ya? Lah iya ya ana ya Mbak Mi? Biasa ya orang ngapal ya lho padahal 15 tahun ya. Nggak kayak dokter aja imut-imut ngono ya Mbak Mimin? Saya kayak ya amut-amut orang amit-amit saya gini saya imut-imutan. Sambil Mbak Mimin ini sip pokoknya. Mulai sekarang sampai mangkuk. Nanti nasi ayam satu porsi berapa Mbak Mimin? 18 sampai 5. Lali. Sampai 22. Lah ya. Kira likur sama ayam ini kira ayam ini tak sudono. Ini Mbak Lina, nuai Mbak Mimin, apa sayap biasa senengane sayap ya ini. Tenan, dicoba boleh tempatnya nenggo merah dukuh jo. Mbak pemirsa aku tak tahu mbak ini untuk kurin ini tahu pora mbak. Kalau ngerti tem YouTube lek damis mampir meriki tahu pora. Nanti. Tahu mbak Min. Nanti.
batokan. Aku dulu ikut peran dulu. Kamu pengen rene. Ayo nang ya. Batokan yang. Ini pakai nasi. Nggih, Mam mriki Mbak Mimin. Nggih, sing tempe kali ndok Mam mriki sing sing ayam bungkus Lina. Mbok ayune ngene anake terus kaya apa, Cah? Kena nindang kok, Mbak. Satu tok Mbak Min? Satu tok Mbak ya? Telur? Oke. Nah, sama. Kerbokmu terus tak siapkan sambil langsung keruk kabeh. Wis sesek Mbak Win. Wis ngono wis salamang aku. Kamu gak makan. Nggih, gampangnya mungkin. Mak ganteng. Asta. Ombe lagi. Jarane omben ae. Halo, Lami. Bungkus ae, Lami. Bungkus ae. Ketok, Bro. Kenapa kok kowe kene lho? Ketok iki. Wadah, guys. Pinter. Kameramen sejati ya. Kameramen. Ini sore. Aja melamelan to, Pak. Ombe lah ya bener ki ombe. Suwi datang ngene iki. Aku ora tau. Lha apa ngundang ora rombe undah? Ora tau. Tau. Mangan 10an itu lho. 10an pitung. Mang, ayam terus bosan. Ya Allah. Kok anak itu loh? Sorting mana? Belum ya. Ya mak. Yuk, bisa. Beci aneh. Bos, kok nama gampang kok dibetulan rapa kok. Sambelnya rapa pedes ya deh. Pas nempus aja. Boten cocok. Nak kepedes, nak kepedesan malah ke anu mah cekuan. Kepedesan mah, pun cocok juga. Cak dililing apa? Seret tenang cicil gue kok. Dililing mak tenang. Ibu Mbak Mimin. Rame ratan, Mbok. Nek. Cukup di sem ratan iku. Ya iya. Nang petok as ngono kuwi. Oke. Rumah sudah. Rumah nopo aku mangan ae mau becak. Esok mau Mbak Tini.
Awan mau bakso negiti. Mana? Gosok kerondo kita masuk ya? Masuk mbak kan gak sambil mbak minumnya lah ini jual manganku teman ya kita pada mau nanya restor bu ini pun wait pun wow iya Mbak Mimin ikut artone 33 kurang nopo boten. Kesini mau tak mau 33 oke pun nambah betul usah pun gane mbak tempe pun oh lah tewe mbak minyak eh cemplok sama merikwa ampun betul usah oh ditambah ya rapo wes lah oke ini mangan tempe ya mbak yes sandalnya dijajal. Oh, tak tukokno sak tumpung nggon-ngonen ngono. Yo sandal kudu ning ngene. Wes nggonen. Yo nggonku. Mun iki kok yo ora ilang. Lah nggon laku kok mesti ilang. Penak le. Wis merana lipang. Ya pelan gengku 1000 bos. Empok nih Shopee, yo paling selawe. Swidak, Bang. Keluaran men beli duit bakal lek kowe. Balik no. Embo ilang iki ndak biji lho. Yo ora kowe. Kalau aku rugi, kedulan aku. Nah, ide bengi kurang durasi nih, tak tambahi durasi nih. Tak lapani sih kok no Mbak Lina. Apa itu ayam geprek juga nih Mbak Arin. Nah, itu tuh ayam geprek ya. Oke, nang pasar deh, kami nang pasar. Nah, kita beli beras. Berasnya stoknya habis di angkringan. Nah, ini cukup beras nih Balai Desa. Balai Desa nih yang ini gear gitu, jadi Balai Desa nganggur dikontrakkan nganggur selepan. Beras. Nah, Balai Desa Cilacap buah mewah sekali. Nah. Halo. Halo. Sing slamet kene, Pak. Rekep pinten, Pak? Paringi sapu mawon. Sangat baik. Iya, Pak. Jokowi. Yo, jadi pandemi 3 tahun langgek reda wis mbok undakno kopyor wong Indonesia. Tenan. Kopyor teke mikir butuhan. Karo rasane lho dodol papa muda melok muda. Dadi ning ngene iki lho wong cilik amoh. Piye? Ames. Kepethuk ames kok kaya kepethuk sapa? Ya, kepedok hamis. Hamis.
apa lagi? Panci go berat. Kopro hamis hamis hamis. Oh lupa awak. Mbak Mendi. Eh ke dadah be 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 bu mbak be bu eh. Bu. Dadah. Dadah Bu Nana. Wes ber mama. Sampun. Sampun. Kalih apa? Kalih napa? Kalih apa? Lah mbah ra karuan para ember. Wes taplek, caplek. Iya le. Oh goreng iwak. Kenapa apa le? Halo. Halo. Lepis lele goreng. Heeh. Rafa mangan iwak balur, Dek. Ya tak kenjang. Gua ora ngotot iki tak e. Sik ambekan dhisik, Pak. Pedhot nyawane iki engko. Pedhot mergawe iki. Iki ngono ya mergawe, Don. Oh, Sodron. Aku nyekeliki anakmu. Iki Mbah Sodron, iki saiki Mbah Badron diwalek. Mbah Badron diwalek. Iki Mbah Sodron. Nah. Ayo yang kemis. Sodron. Heeh. Yang kemis. Iki Mbah Sodrone ya. Bereaksi. Yang kemis bereaksi. Ayo. Ling, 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 ling. Ayo, Pak. Heeh. Bereaksi manggul beras. Dadah. Nang apa iki? Tangan badannya apa tak kan nunggu lemari bang? Gue jimat. Gue jimat. Gue jimat. Gue jimat. Gue jimat. Gue jimat. Sebabnya seng ngekei uang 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 sukses sebabnya. Yo aku kok pengen melok sukses. Berkenan di sini pak. Kayak rumah tok ini. Panas sih. Pak mau masak ya? Apa? Hamis merah, hamis merah. Melak. Oh panas. Kena merah hamis merah. Wes. Melak mak guys, mak melak wes. Ya kemis bau. Iya pak. Ya, gue bilang pak tangannya nyoncong. Iya, dia neng acang. Kena disoteng dia nih langsung mengos rono. Dia mau ngene. Itu raya ae. Demo ngene pak tangane aku nang tangane. Ya. Raine kok pantes es. Piye diparingi? Bilang apa? Makasih. Kok koyo mbaya ae utek raya ae. Melok-melok. Oh. Ki apa diweki? Apa tiwaen? Apa tiwaen? Sampe metu. Ya soteng, Pak. Cah iki ngono kuwi anggen kowe iki kenten bingung ya. Sapa pemain sapa, Cel? Mbok wis sapa? Kandari. Makasih. Lho kakek rekek Rafa, kakek Rafa. Ora Rafa ki anggere aku kek iki ndekne gak oleh dijaluk ndekne ben diwekno ndek. Oh. Ora yo ditambahi. Baik, kok kayak ipar ale? Bang, kayak ileng. Halo, bos sing. Bos anu. Heeh. Baik, kayak i. Ya wis ngono ya. Nek damis sing ndek bengi tak tutup no. Ono iki ya di saite-saite is konten iki konten program iki ya. Semangat ae le nyambut gawe ya apa-apa larang tetep semangat. Perjuangan ya perjuangan golek urip larang ya dilakoni murah ya dilakoni menungso isine mung sambat Pak menungso isine sambat dan sambat ikulah menungso ora ngono ora sambat ora jeneng ora menungso kurang dan kurang kurang dan kurang dundakno ya sambat ora dundakno ya sambat murah ya sambat murah ya kurang ora ya kurang ora murah ya sambat engko dere ora payu ngene iki ora payu lho wis ngono ger wis penting donga dino muka-muka terus seger waras ya penting seger waras iso ngakon urip dino guys dina terima guys sing penting awake ini lho rogo niku wis penting sehat ya terus donga dino muka-muka panjang umur seger waras
tidur no sengkalan ini juga orang sih tidur no belanja dari om kumpul selamat dulu sampai akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.